Ya wis ora apa-apa ya. Ayo Mas Yono mengko men karo ngancani Pak Atmaji monggo. Jumeneng Mas Yono. Monggo Mas Yono. Nang mriki Sehono saking Imogir. Nah, sareng karo Pak Atmaji. Ya. Ora apa-apa. Ayo, iya termasuk sing bayari enak. Iya. Ngono. Kumise padha ora apa-apa monggo. Kumise padha sapa? Nun? Jenengan komisi napa? Kok komisi kumise? Oh, kumise. Padha kalih kula. Wah. Jejer kira padha. Oh, dipoto-tipotone diramu. Nek bagus aku ketok. Ah ngene ra jegrak kula. Nggih. Wah, klambine anyar wis. Anyar terus Mas niki. Oh ya syukur. Kalau wingi le maringi yu cange. Oh. Ah engko nek niku tetep kok nggih yu cange Nggih. Sami sugeng ta rawuhipun? Yu cange sehat? Pangestunipun wilujeng. Yu limbo? Wilujeng wilujeng. Nggih sami. Lagi maca layang kok ya ditakoni. Nek ngono kuwi jane sampean iki nyengkring kula. Pripun to? Mestine sing mbagek iki kula kok jenengan tamu kok mbagekke niku pripun? Le kula ngenteni pun suwe. Dinteni napa? Amplope. Ngenteni apa? Ah ngenteni le mbagekke. Oh. Ya mbagekke iki keri kena ning oleh-oleh sik lho. Sami sugeng. Nggih. Bapak Sehono. Nggih, wilujeng. Tegese oleh-oleh niku oleh-oleh wonten program napa? Waduh. Awake dhewe titip. Kaya kowe kaya ngerti-ngerti program kowe iki. Walah ben ketok intelek ngono lho. Awake dhewe titibane kan munggah panggung Ah, iki. nggih. Dawuhipun yu cange napa distok. Nggih, kudu diestokke niku. Nggih. Monggo Pak Atmaji. Nggih. Saderengipun kalian nggo menika yu cange nika buka oleh-oleh. Oh, Saosi. ngaten. Monggo mboten iki kula. Sing gedhe-gedhe nika Kok jenengan kaya cinta banget kalih kula ngeret-ngeret bae. apa niki pun. Mboten Ngeten, kula. ngeten yu cange. Nggih. Mas Sehono, Nggih. sowan kula dhateng Bapak Ibu sedaya tentu menika namung sekedkan nggih caos panglipur. Nggih. Kula semanten kula nyuwun izin palilaipun Monggo. menawi kula samangke kirang meranani nyuwun pangapunten. Nggih. Ingkang sepisan kula nderek mayu bagya syukur dhateng warga masyarakat Manding ingkang sampun ngateni wontenipun merti dusun. Nggih. Pokoke kesalahan niku gampang le nutup. Ngangge oleh-oleh. Ingkang salajengipun oleh-olehipun kula ajeng nyaosi oleh-oleh ning mboten kagem sampean. Wah, nek kula mboten. Soale nika sing diwaos kalih yu cange nika isine mangke ming kangge yu cange, kangge Waranggono, kangge Pak Saono. Lah sing do nabuh niku dereng enten sing maringi. Wah, tenang mawon. Niki pradoga-pradoga niki Oh, pengrawe. wonten kula niku tenang nek bab oleh-oleh. Nggih, pramila dalu punika khusus kagem wiyaga. Pinten niki jumlahe? Pinten jumlahe? Pinten? Kawan dosa napa kawan atus ketok? Kawan dosa, Pak. Iya. Nggih. Kawan Iki kula dosa. caosi oleh-oleh namung Nggih, nggih. Nggih, mboten kagem jenengan ing kagem istri-istri panjenengan ingkang setya tuhu tenggo dhateng dalem. Wah. Tepuk tangan untuk Pradoga. Sae menika Pak sae. Sing muni oh ki mesti dorong ndek bojo. Mboten. Ora perkara ora ndek bojo. Sing muni oh ki biasane sok ndelikke dhuwit jatah bojo. Ya iso kuwi. Mas Galih Putih, ini putrane Ngatimo niku sing nyiapke niku. Oh, nggih. Menika Pak Ngatimo. Budi. Oh, Ngatimo. Oh, nggih. Oh, Niki. Mbak Ngatimo ki Pak Yanto. Nggih. Diwakili kalian Pak. Nah, niki sik tenan. Jenenge akeh Mau banget ditapi, Pak Yanto no Matur nuwun. hotel. Kula aturi milih nika kagem istri-istri panjenengan Nah. ingkang wonten ing dalem rina lawan dalu menika tansah ngantu-antu rawuhipun panjenengan. Ya. Apa tok pek dhewe gek didol nang omah. Wujute apa iki? Sandal Wah, sandal. Putri. Nggih. Tur selen kabeh. Boten niku kalih Mas Galih kula Lagi kenal. selen to nek tengen kabeh. Oh, bener. Teges selen yo kiwara tengen to. Nggih. Tengen kabeh rasa dienggo. Lanjut to. Matur suwun Pak Matur Atmaji. suwun. Ya. Bapak Insinyur Atmaji, Atmaji. Bapak DPRD nggih. Lanjut. Nggih, matur nuwun. Salajengipun dawuhipun apa malih niki? Lah kula nderek monggo panjenengan badhe Ngaten, maringi menawi menapa boten malih. wonten dawuh dhateng kula. Lanjut. Nyuwun izin kalian para menapa menika pandemen. Oh pandemen. Nggih. Jalaksena Nugroho, kula nyuwun setunggal penonton ingkang kersa tindak wonten ing panggung menika samangke makili kula nyekar. Kertas nyekar mboten, Pak? Nggih. Purun mboten nyekar. Nggih. Nek mboten purun nggih mangke tembang. Monggo ingkang kersa tindak minggah. Wah, lah iki sesuatu tantangan. Ya, guys. Karena kula wakil niku mboten Nggih. saged. Menika wonten Pak ketoke, Pak. Monggo menawi wonten. Oh, sanes nika tukang foto. Nggih.
Sinten ingkang samangke badhe kersa tindak minggah? Minggah, nggih monggo. Wonten hadiahipun. Nggih, bebinyah, nggih. Monggo sinten? Monggo. Wah, basan ngono hadiah ngacung kabeh. Monggo kula siapke. Monggo. Siji mawon. Nggih, siji mawon. Sapa sing sikik? Nggih. Pun. Nek kudu iso nyanyi lho, nek mboten iso nebang mboten kanggo niku mangke. Ya. Ampun. Tasih ditinggal copot jakete. Nah. Apa-apa kok dicopot pun monggo minggah. Wah, alah kudu mengke tekan, ngebis. kudu tekan, mangke kudu nebang nih. Nek ra wani ganti Pak Eka mau. Wani ora? Wani mboten? Oh, mboten wani, yo cange nih. Wani nika Pak lho. Wani kok wonten le wani kok. Ora wani. Jos nih. Ah. Pun, Sugeng Dalu. Dalu nggih. Asmanipun sinten kenalan kalih Yu Cange iki? Nggih, asmanipun sinten, Pak? Kula Pak Giyanto. Oh, saking Sakler Ngambah. sak ler ngambah. Pangkilan dusun Oh, kula. Tangkilan nggih. Nggih, Bambang Lipuro. Nggih, tanggane Pardiman Nggih, Jayanegara. tanggane Pak Nggih. Keswan kalih Nggih. Pak Mantri. Tri, nggih. Matur nuwun. Terus Oh. niki mangke pamundutanipun sedaya saking warga masyarakat khususipun ugi pandemen nyuwun caping gunung dibawani Yu Cange. Oh, nggih. Sing bawani niki Pak Pak Gi niki wau. Pak Gi anu. jenengan bawani caping gunung. Sampeyan niku kan nembang ora kena adus. Wah nggih. Kok malah ucul-ucul? Ya, Monggo nggih matur nuwun. Pun. Nggih, Nggih, jakete nggih saking Manding sajake. Wah, jan akeh banget iki. Lah mila menika jane tadi iki niku jenengan niku rada dicowok ning mangke mah ketemune luwih akeh. Nggih, Pak. Nggih. Mbah nuwun. Nggih, alhamdulillah. Kaos. Wah, iya. Monggo niki mangke kasuwun Pak Gi. Nggih. Bawani caping gunung. Niku pun diantu-antu kalih Pak PB. Niku tembang bawane napa nggih? Bawane Sampun samping gunung. Nggih, matur nuwun. Nggih, saderengipun. Nggih. Nggih, pokoke milih, pokoke tembake caping gunung, bawane pun monggo waton caping gunung. Monggo. Lah Oh iya gawe bingung kok sing ana iki. Lah nggih leres to Yu Cange. Betul, Wis betul. tak tinggaleng kok, tak tinggali ku. Yo Nggih. niku awake dhewe. Lho? Main kuwi ben nembang. Mesake. Nggih kula kancanan. Oh. Kancane Pak Seono nggih. Ke Mas Geter ditindeke. Neno. Ya, monggo, Pak. Gegarane. Saban bengi. Oh nggih. Anu apike ya bener gegarane Saben bengi. Sik kuat tau saban bengi jenengan. Tesih kuat pedak bengi. Tasih Oh. alon-alon. Kala-kala mingen. Nggih. Oh, nggih. ne ya Nyawang Iya. Pokoke nek wiyogene ora kompak, sandale ra sida Ora tangan sida tak jaluk. dinehi. Ah, nggih mboten Yu Cange. Nggih. Ah, ngoten niku. Niku Kompak. sing dipilih kalih Pak Ah. Keswan. Sing 38 sinten, sing 39 sinten, sing 43 ya digolekke. Oh, nggih. wis iki mah. Niku ora milih ukuran kok milih sing apik dhewe. Nggih nek niku. Yen memajang mung karo janur kuning. Yo. Wis meriah. Kembang Kembang yo. Kembang wae wae ngisor weton gunung cen dereng diunggahke niki wau medhur sik njur agek munggah Nggih. nggih. Nyamian yo. Pokoke waton kendel ngoten Nggih. mawon. Pacitan sarwi kon
Iki grup kula nggih akeh do nyurai nika kanca kula dhewe jane. Nggih mboten napa-napa. Mulane jenengan kok ra minder, jebulane sik nyurai kancane dhewe. Wis Pak Giyanto. Nek kanca ki mesti nyuraki. Mesti nyuraki. Nek ora kanca mesti meneng wae. wah iya kok geget untu. Panas Panas dingin. Oh. Panas udan aling-aling. Panas udan panas udan. Ada garing-garing. Caping gunung Misowa caping gunung. Ke pasar anyar. Nadian, yo Pak dirampoke meneh itu hadiah. Nadia. Iya. Wadon. Warga sarwa. Sarmidi. Minumane banyu. Iya, sedikit lagi. Wait. Yor. Wis sah niku. Sah niki mengke entuk hadiah. Nggih. Pun matur nuwun. Nggih. Cekap to, Pak. Nggih, matur nuwun. Si nglajengaken nyekar Wah, mboten sah disuda kok. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Sip. Nuwun nggih, Mas. Nggih, alah. Harin. Wane ndi? Nggih, matur suwun, Pak. Karakar ganti mayang. Sampeyan niku wis sepuh kok rambutnya disemir. Ae jan putih. Oh iya, Jan. Ha iki ning sorwe jambu. Ngapa? Ketiban karuk ning sak kembange. Nggih, nggih. Matur suwun. Suwun, Mohon Mas, monggo nggih. dilajengke tembange niki. Nggih, monggo Pak Atmaji. Monggo ajeng badhe dipun ajengaken. Kula nek jane kula biasane milih sing ayu to. Monggo. Nek kadang monggo. mboten nanten niku kula milih sing luwih ayu. Sinten, Pak? Mbak Tati putih. Mbak Tatin, ayo, Mbak Tin, maju Tin. Amile. Monggo Mbak Tati. Ngene. Wah nembe dahar. Mboten, mboten. Mboten, Oh, mboten. mboten. Biasanipun ngemut permen, Nggih. Pak niku. Namung gayemi. Ya. Monggo. Monggo, monggo. Pripun iki kan napa? Wih, Heh? ken napa niki wau? Anjenengan derek mawon. Ayo delosor-delosor wae. Dumugi mandhe mriki kok tesih dereng dong kalih tugase ken mantuk mawon. Ha biasane sok ngonten niku sok nggo gala-gala. Ora. Nggih. Monggo klaturi nembang. Oh nggih. Najengaken bawanipun Mas Giyanto niku wau Nggih. nyuwune caping gunung. Anggere Mbak Tatin terus suk-sukan galo kono. Mergo sing siji gejepit wit. Monggo. Dek jaman berjuang jerek kelingan anak awe yo ya nano jarine wis menang keturutan sing
Seger bisa nyawan kenang bisa dari Matur nuwun. Iki wonten opahe niki? Wonten. Mboten kenging meri niki. Wis. Matur nuwun. Nggih, sami Pak. Iya. Mangke jenengan nek pun medhun. Nun, Jenengan mangke nek pun medhun-medhun mboten? kula mboten sah medhun. Oh, kita dhuwur terus. Pun kendak mah dadak ngunggahke. Oh. Matur nuwun, yusane. Kula sampun sah. Nggih, Pak Maji nggih. Matur nuwun. Matur sembah Kula nuwun. nyuwun pamit, monggo pun lajengaken kagem caos panglipur dhateng pandemen panjenengan. Matur suwun. Nggih, monggo Pak Mas, matur sembah nuwun. Pamit, matur nuwun. Nggih, monggo pun lajengaken. Sampun paring peparing dhateng presiden lan kanca-kanca wiyaga sedayanipun. Matur nuwun. Oh. Niki wonten apa melih niki? Pak Seno niki Mbah Jokrama ajeng nyuwun lagu. Oh, nggih, monggo Pak. Angsal mboten? Angsal mawon. Angsal. Nggih. Pun mboten sah kuwatir. Lagune loro. Nek wolu elok. Bojo loro? Mboten, lagune werna loro. Oh, warna loro. Warna loro, warna loro. Asin karo legi. Sing siji neng gelis pujaan engkang. Wah, ngangge pamito ayak pamengang. Langkung sae orang tunangan gitu lho. Ya, nggih. Meng satu niku nggih. Sing sijine. Sing siji. sijine anu. Apa piye? Cepet. Wis iki to aku iki. Joko Kembang Desa. Oh, Kowe lah iki. pun loro niku. Loro, nggih. Nggih, matur nuwun. Pun wis loro dinyanyekke dhewe kok. Wah, ajeng njaluk lagu kok. Entuk mboten? Entuk. Nggih. Sinten iki sik anu? Inggris sinten sing Inggris? Wah, nganggo dompet anyar. Apokmu apaan? Oh, apik ngene. Iya. Wis. Niki ngangge keyboard Pak nek niku. Nek ngangge gamelan angel mboten cocok.
Pun mboten sah neng gelis pokoke neng dindi kena ngoten mawon. Ya wis anu aku mau. Nggih, mangke. Napa? Lah napa, Mbah? Napa, Mbah? Ampun neng gelis. Joko anu, Bang. Napa? Joko Kembang Desa. Joko Kembang Desa niku nganggo keyboard. Nggih. Niki mboten beto keyboard. Wah, lah apa Lah ya? pripun? Tur Kembang Desa niku wedok, Mbah ampun Joko. Oh, Joko sing langsung Joko kok. Oh, nggih. Wok ngeyel. Wah. Aneng omahe dhewe. Oh, diarse Ya ono. wis pepeling. Nah, Nggih. kepiling niku malah Nggih. apik. Nggih, pun pepelek nggih. Pun. Wis ben eling. Wah. Acara sak lajengipun sumene. Wah. Nggih. Pak De. Piye? Dhewe rame dhewe ya Pak De ya. Ya. Ya, Piye? ngomong rembug apa to apa ngono lho. Ah ya ta iki mah ruwet iki. Pun nggih. Ayo Mbak jumeneng didawi jumeneng ra apa-apa. Wis jumeneng wis waton jumeneng wis. Pokoke beres kok ya. Panggri jumeneng wis bejo kok wis ayo. Ra ketang tekan omah diamuk Mbah Putri. Wis ora apa-apa. Digoblok cok nangku. Piye? Juragan. Oh, bakul sapi kok ya. Iya. Ah nggih, bakul sapi daginge didol kulite nggo jaket. Lah dadi dite akeh. Matur suwun nggih, Mbah. Nuwun, Mbah. Oh alon-alon. Meleh mboten, Mbah? Mbah, malih mboten? Malih mboten. Wah, wis jan malah bocah-bocah. Nggih napa? Jan wis jan. Nambahi. Sinden-sindenku malah do ngetek kabeh. Nggih, Nggih. nek pun gek mandhap. Yang anu ngunjuk kopi riyen. Wah, nggih. Oh, nempun gek mandhap gek adus, Mbah. Engko rak mah mlumpuk ning dhuwur kabeh. Heeh. Ya mangga. Ya, niki Iki mah turah aku. lah kok loro, Pak De? Loro sing siji nggo serep e. Heeh. Sing siji wis ora kena diupakara. Nggih, minangkani. Kongslet terus. Nggih, minangkani pamundutan simbahe wau. Pepeleng nggih. Saking Mbah Jokromo. Mbah Jokromo. Nggih. Nggih. Pepeleng. Pepeleng. Dibawani sih. Ya. Ruk. Oh, bapake. Monggo. Wah, iki ana menele bawani wis. Wah niki juara anu maca pat. Oh, Nggih. nggih. Nggih niki saking RCTI. Sugeng dalu, Nggih. Mbak Cange. Dalu. Nggih, Rombongan rombongan pandemen Calo. Ki Sena Nugroho. Nggih, matur Teng pundi suwun. mawon mresani menika. Nggih. Nggih. Rukun Islam. Rukun. Pak alon-alon riyen, Pak. Rukun. Nek ra tak dampingi repot kok. Rukun. Sepe. Seono kok ngapusi jarine juara maca pat. Hah? Kok blero. Iya juara nggon bleronan kuwi kok. Sing nggon blero iki kerep ya. Dadi mah juara to. Heeh. Rukun. Yo. Rukun Islam. Maksud nganggo ngeng barang nggih. Ana 5 puniki. Kebablasan kuwi. Padha tindakno mring para sesama. Aja padha ditinggalake. Nah, lek iki mulai krasa. Krasa. Rukun Islam niku Juara. Malah
nggak habis pikir. Sahadate kang angka siji. Ora apa-apa apalane ning tulisan ngono kok. Angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso papat yakat kaping 5 yara haji. Salah lho Pak niku. Bener. Soale ning Jawa kok Islam sampurna. Monggo sareng-sareng. Bapak sinten nika? Bapak Wiyoso Sudarmo. Oh, tasih anu calo lemah. Tasih. Wah nggih, sae menika nggih. Nate kalih Pak Kiseno Nugroho menika nggih. Oh, nggih tau ngegolke. Nggih, ngegolke. Oh, dados ngertos jenengan. Ah ngertos. Oh. Jenengan gladang kiwa to. Nggih. Antene inggil nggih. Nggih. Ya gelandang kiwa iki maksude piye? Penyerang saka kiwa kuwi. Oh, ngono gelandang kiwa kuwi gelandangan. Nggih, gelandangan. Nggih. Monggo, Pak. Pun ngerti kula niku dosen. Dosen niku napa, Pak? Anak jodoh itu persen. Alhamdulillah. Karepe ngono kuwi. Apal aku nek blangkonan. Mangga diaturake cape ngono pepeling. Ya, ya.
Nuwun. Matur suwun nggih, Pak. Nggih, menika wonten anu yucange. Napa? Nah, menika rak kula dititipi kalih kanca-kanca. Nggih. Lah nika rak ken ngature kalih Mbah Sehono. Napa? Nek wonten perlu ten griya mawon. Menengo to. Aduh. Oh, nggih, Matur nuwun. Wah, diamplopi gek dinese iki. Nggih menika ingkang setunggal kagem Mbak Tatin. Wah. Lumayan. Lumayan. Wo lah akeh banget. Oh, lah iya wis. Oh, anu kathah sanget. Oh, wis. Apa iki? Mercon. Masa iki? Oh, rokok siong. Monggo. Mbak Tatin. Wah, ya wis matur sembah nuwun, Pak. Matur suwun, Pak. Ning menika nyuwun lagu nggih menika. Apa, Mbak? Wonten serate niku Mbak Tatin. Serate diwaca. Heeh. Sri Uning niku. Oh, langsung ayo tim di langsung, jumenenge. Sri Uning. Ya ora apa-apa. Kula mbawani melih mboten. Monggo. Monggo. Wis. Wah. Sapa pokoke? Monggo, Pak. Dibawani kenging, diatasi kenging. Sepinten Nun, Mas Geter? ya sak cintrung wae. Enone sinebut pahlawan putri Apik iki. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe Duk prang tanding bojone goro kurang, Pak. Cakepane kurang niku. Nggih. Duk prang tanding Bratayuda. Duk prang tanding Brata. Nah, kliwat niku. Pancen Kliwat pundi Pak Sehono? Modar. Duk prang tanding bojone goro. Bebelo. Tetelo. bebela. Kok tetelo pohong? Ora emosi. Seono ora kena emosi. Mboten. Apa wis diparingi kok emosi nggih, Pak? Nggih, nek emosi niku lek mungal nek seni iki nek emosi mboten sae. Mboten sae. Gak canggih. Kedah iso ngemong. Ngemong. Aku ambek dimong kuwi. Hah? Tekan pundi wae? Stres wae. Sri Uning tan burung Sri Uning Gumoh. Terus. Dadi kusumaning bangsa. Wah, ngromong bong supit. Monggo Ditiroke. Ya. Sri Uning Mustika Tuban Lampung tresna lan saraya paring Oh, ya. Wait. Wait. Jangan.
nuwun yu cange. Sampun sembah nuwun, Pak. Nggih. Matur suwun. Ya. Oh, ngatos-atos. Kudu sing sabar. Wong jenenge ngadepi piyayi akeh. Ha iya. Panjenengane ngono kuwi mergo saking tresnane. Tresnane. Nah. Aja kok malah gonduk. Lah kowe kuwi kok aku takon kowe kuwi kok. Asal kok aku etuk kok seneng. Aku entuk soalé. Wah ya syukur rezekimu Mas ya. Iya ya le mara nang nggonku ya karo si Pak Yanto kok Dek. Iya matur sembah nuwun. Pak sapa ki mau asmane? Iki mau ngerti ku RCTI ya kira. RCTI iki apa? Oh Pak Wakimin. Nggih. Alias hotel. Kok hotel lho? Ku jenenge akeh banget hotel barang nggih. Aku maca ning plakate. Iya. Ya wis paring apa-apa ki mau wis diparingi karo Pak Wakimin karo Mbah sapa. Aku men gumun mbahe mau lho, wis umur semono kok lagune njaluk neng gelis. Ha iya. Ayo kuwi aku dene piyai semono ki munggah kula nyuwun ulur kambang. Wah, wangun ketok le temuwa kok neng gelis. Neng gelis tumpakan abang. Tumpakan abang. Lah apa? Abang ijo apa jenenge neng kuwi rak jam Mas. Apa? Kuwi bedane jam kene karo jam Jakarta. Kok iso? Nek jam kene jam beker kae lho Mas. Heeh. Kae nek jam 12 unine neng kuwi jam 12. Ning beda jam 12 Jakarta. Nek jam 12 Jakarta? Neng. Ngene kuwi. Oh iya. Ya kasih Mbah mau. Neng geling. Iya. Matur sembah nuwun. Ki ya akeh sing padha nyuwun ki gentenan saiki Mbak Ika ayo nyuwun lagu Sesideman. Oh iya. Diaturake monggo Mbak Ika. Ya. Kabeh entuk kok. Ayo ngadeg. Gegeden bros kowe iki malah. Brosku cilik ngene kok gedhe. Culuk kok culuk. Bareng disedaki. Bareng disedaki yo grogi culuk. Aku anggere cah wedok apa meneh. Grogi napa? Brose. Brosku piye? Masih ono. Niteni gedhe lan cilik iki ora mergo brose. Terus? Anggere kowe lingguh kok ndungkluk, wae kuwi mesti abot. Oh. Brose. Wah iki lho le ratakan iki. Mesti asosiasine iki nggon kaya ana anggrok. Padahal maksudmu ora ngono to. Ora ngono. Padahal ya hooh wae. Heeh. Kok ngono kok ya ora wis sepuh ki ora mikirke neng gelis. Tenan. Wis bros we trimo. Aja disawang terus. Aku ki ora nyawang. Ndak pengen. Aku ki ngematke. Ngemat karo nyawang ya padha wae. Nek nyawang ki kan kur santai. Heeh. Ning nek ngemat ki mesti ngentek mencereng ngono. Apik to, Mas? Mbah Sanduncali. Meow. Iya. Ya. Mbak Ika iki. Sesideman. Mbak Ika Sesideman. Lagune. Lagune. Wah iki Mas ngejak hawa meneh anggere wengi ngene iki. Ngejak hawa piye? Ha kene iki wong lurus-lurus saja ya. Lah kok ndak kleru. Ndak kleru lagi Mbak Ika Sesideman. Lurus-lurus saja wong kok ya wis ra iso apa-apa kok dadine. Ane bojoku wingi ya sambat kok. Weh, Mas, jane aku ki wis ora kuat karo kowe. Aku le wangsulan ya jejamu aku. Lho. heeh. Jejamu pi aku melu yoga ya ora oleh ngono. Ya ora oleh wong kowe bojoku kok dipek yoga aku ya ngono kuwi. Yoga iki maksude Olahraga. senam. Oh, senam anyar ya, Mas. Heeh, ya ora wis krungu suwe aku. Wis krungu suwe. Wis. Oh ya kok eling kowe iki ya. Sapleke akeh hadiahe kok elingan. Ya. Lho, lali. Apa? Ayo lali wis rasah nyanyi kok. Bawa nggih. Wiwitane tak ewangi. rada serak e. Wis serak. Dombeni sik. Sebenarnya apa? Ana keran ra to? Kok lek kejem kurang to? ajar sindene kon ngombe kran lho. Sik, kae lho Mas, sing wedang adem panas karek ana kerane to Mas.
Oh, sing nang dispenser nggon kae. Dispenser kuwi. Oh, tak kira nek kran banyu. Ora, cah ayu-ayu kok kran gedhe lho. Iki wis ukuran. Iki ngopo meneh? Piye kok sik? Apa Aku iki? omong-omong penuh dengan nganu to, marai pertanyaan. Maksudnya kran ukuran piye? Lho, ukurane iki pirang dim ngono lho ana dhewe-dhewe. Nek iki iki pirang dim kira-kira? Sik. Piro? Pas nggonku, Mas. Ah, ora Pas, wae. Sing tak nggo kran. Anggonamu ki diputer wae. Pucukane melu mubeng kok. Hah? Saking semangate krane, Mas. Ora wis ra Kuwi ono. ngopo anggere kok ngono mesti do seneng. Mbok ya sing apik-apik wae to. Oh, sing wiwit ya jenengan no. Ora kok. Aduh, surjane apik tenan ngarep Apik duwe. ngadepi cah ayu-ayu e. Raketan le didelok karo surjane. Lha terus demok ta? Iki le tuku nang endi? Eh? Le tuku. Ora tuku. Terus Iki saka dewa. wah, dewa. Aku pas topo. Heeh. Pas topo Pas kuwi. topo. Pas jenengku topo kuwi aku mbiyen. Wis gak nyanyi, udah ditunggu. Anderek sang pekik. Wis to aja karo aku ki pekek-pekekne aja nderek aku to. Sing arep derek jenengan ki sinten? Aku Ora ya. Aku yang bedek ora mesti gemange kok. Oh, nderek sik ana demen ketuyung-tuyung uripmu. Ah, piye to? Enak to rekoso? Marahe mumet to. Lah, nek mumet ki kan gampang tak apusi. Ya. Oh, padune arep ngapusi. Lho, ngapusi ki angel lho. Ora iso. Aja dimengke ngapusi lho. Ngapus iki perlu pikiran lho ya. Nganggo pikiran, nganggo teknik trik. Apa ya? Kulino. Kulino. Kur nguliahi nek aku ki ora. Oh, kuwi nek ora ndagel sobo pasar kok. Sobo pasar. Nek sobo manding aku. Oh. Nyopir. Nek ya bener ora tau dinehi fee aku. Gak malek kulinggo nang angkringan tuku wedang dhewe. Ning muga-muga merti dusun iki sesuk wis mulai kabuh kompak. Satu tujuan. Satu tujuan kabeh Ya. nggo fee. Priya bagus. Ngece nek iki. Kese piye to? Ayo ngene kok bagus iki piye? Loh, bagus ki anu apa jenenge iki ora kudu baguse iki kudu kaya bintang film ora. Wong wedok nyawang wong lanang ki baguse iki dhewe-dhewe. Ana Ika nyawang kowe ketok bagus. Delok aku ketok elek. Ya Lah, lamur. berarti Ika mripate lamur. Ha iya. Lamur rak sing siji, nek inji rak katarak to. Banget nek kuwi. Ha iya. Aku kira ngalem sampean no. Iki mau cakepane ngono kuwi. Kowe ngalem sapa? Cakepane Cakepan kok dialem ki kepiye to? duh iki mau nyanyi, bawa. Oh, si bawa tak alem ya ora apa nek seneng bawa monggo. Nah wis. Walah si Nah, Hono. berarti dhek Ika nyawange bagus karo si Bawa. Bawa. Iya wae. Wis sak karepmu. Heeh wis sak karepku wae, Nduk. Nek gek nembang wae. Kang Allah bu daya Sowan menyang kutha gedhe Iki mau nek Pak Hotel ora ngono lho. Menyang kutha-kutha gedhe banget. Mesti ditambahi Oh, ya. iya. Asun guyu ra kowe. ora dikatekke to? Sakake. Sayang. Alah. Wis mumet urung? Hah? Wis mumet urung? Urung ya. Urung. Nek wis arep tak tambani. Tenan. Ora sido. Mumet dadakan ah. Bendara terus kayung-yung slendang kuning kang saking Manding. bukir Swara
swara kurang pramono ning wasesa ngungrum dek jaman ngawur ngantuk si deman kok ya ngungrum marang bendara nenone Dyah Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman liwat kincang liwat kincanging alismu kumoso buanter banget. Semangat. Seru kok. Ora Mas aku bareng sik nyanyi ka kok lemu girong kok. Yo. Wis pokoke angkat ae. Semangat. Semangat kok ngono. Lah piye? Semangat ngene. Semangat kok ngono. Kleru to. Kleru. Ya ngono ya ora apa-apa ngono ya termasuk semangat. Heh? Ora, kowe ora ngerti sasmitane Ika kok. Oh, ayo mulane ya ngerti deng kok wis ora. Apa? Ora apa-apa. Ya, ya. Yo kayu. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke rasa isine kowe apa wae nadyan sasidepan mesti tak Yo.
Kok lemu ngegol kemempengan to? Lah, Aku kepiye? ketinggalan ya. Lah ya nusul. Nusul nek ketinggalan. Nusul mah dikeplak kon mulih. Ketoke boyoke lara. Boyokmu lara. Kok ngerti? Lah ketoke. Apa wis kulino? Kulino apa? Kulino boyoke lara. Ah iya. Ora. Kaya seneng banget karo goyangane Ika. Heeh. Kaya bahagia. Nang omah ra tau entuk goyangan ngono. Monoton. Malah Ya, curhat. streaming lho iki bojomu ndelok lho. Tenang, Mas. Apa? Wis ora tak kon nyekel HP saiki. Oh iya, berarti wis aman. Man. Pementasanmu wis aman. Amane ndelok ning tangga e. Oh. Iya ya. Ya, Terus mangga. ya. Ya, terus Nduk. Urip ana segede kowe tak bukoke papasan isine kowe apa-apa wae nadyan sesidan masih Matur suwun Mbak Ika. Kalon-kalon. Wah, jan. Dasare bocah ya isih enom. Lah ya enom nek sindatku ki ra ono sing tuwa, sing tuwa bintang tamune. Kulite nggo jaket ya apik. Apa? Nggo jaket apik lho kulit. Apa nih? Kulit Kulite sapa? sapi, Mas. Ora wani ya, ditanda kulite Ika maksudnya. Heeh. Oh, arep tak nggo jaket to? Arep tak nggo jaket. Ora weh. Ah ngopo? Mas rasa turu. Piye Mergari arep ngopo nggo ra iso jaket tuh? to piye? Arep mbok jaket to piye? Ora no. Berarti ra wani. Rasa triya nek aku nek tantang ngono ho. Ora. Piro ragate ya? Tak nggo kaos kaki wae. Weh, Malah nggo kaos kaki piye? kok elek mbok idak-idakno. Ya ora kaya dele. Iya, tak naik vitamin. Ya. Ayo sa, ori sa, matek sa, ngono lah. Piye kok lunga ki ngapa? Kula tak wonten wingking rumiyin. Lah ngapa wong dinaik vitamin kok? Nun, Ayo sa, ayo. Lho, piye? Oh, telu lho, Sih. Sih, telu lho. teluwe vitamin B komplek kabeh. Alon no. Aduh jan mah ora Iya, toh, tegel. Mbah. Putuku. Kedah-kedahe ya no. Ngapa kok tingak-tinguk? Aku seneng nyayang cah cilik. Oh. Aku do ditresnani cah cilik mergo sayang. Wis sasawijining wong tuwa sing tresna karo cah cilik. Lha iya to ngono. Mbok disayang. Tak kintung. Ndang. Dudu kowe. Sing nang jero glo-glo gedhek karo Andro. Dolan ro simbah sesuk ya. Nggih, Mbah. Heeh. Le ngelus-lus kono wae ya. Terangane angel ya nek bayi nang jero. Biasane nek simbah ki sok kepengin tilik putune, biasane lho. Jenengan ajeng tilik mboten? Modar ora? Ora. Seneng aku. Aku kok tak nggawa oleh-oleh. Oleh-olehen apa? Minuman. Minuman apa? Nek cah cilik kopi jahe ya mo. Lah napa? Susu jahe ya mo. Ayo kepedesen nek cah cilik. Ya susu wae. Susu. Heeh, kaleng. Kaleng sak drime. Lemu nyawang tenanan ya. Tenanan lah aku kulino mbiyen bojoku anggere aku meteng aku seneng ya. Oh. Wih, tresnane terus aliyane nganak ngono lho. Heeh. Duh. Tak piye ta ya? Pripun to? Heeh. Lucu to, Mbah? Lah aku kira apa-apa wong bidino anggere wayangan iki salaman karo aku mesti Pak didumuk Pak ben sehat mesti tak dumuk kok. Oh, aku ra dikone. Aku ini teko telat kok. Oleh teko telat kok. Lah karang jak dadak minum obat Oh, ayo didumuk saiki. Ya kok lakon kowe ndumuk kowe aku. Mang dumuk, Mbah. Oh, kuwi. Oh. Kok kena pasal piye? Iki antarane simbah karo putu.
Ora ana pasal-pasalan. Aku tak ra ngopo-ngopo weh. Protes. Kowe kerja pengen ya nok. Nggih, lah nika pun ngeten-ngeten ajeng ndumuk. Aja. Wis ora iki putuku. Ayo. Oh, ameng dumuke kok ndelik lho. Aku ki neteki ndak weruh kono. Piye nok sehat ta? Alhamdulillah sehat, Mbak. Hati-hati. Nggih. Momong jabang bayi. Nggih. Aja peplayon banter-banter. Boten indik-indik mawon. Oh, mboten kok kon playon. Mula tak elekke. Nek turu aja mengkurep. Oleh ambene dikerowok ya. Tinggi wadah niki. Ya, nek ra dikerowok teneh dubengke iso ser. Iya ya nak saya. Nggih. Iya nembang apa sa? Enten pamundutan apa, Pak? Iki oke pamundutan selendang biru. Kembang rawe nika Nggih, kembang rawe ora apa-apa. Ya, mangga. Ning aja oke-oke. Nggih. Gateli rawe iki ya. Bawani, Pak? Apa langsung mawon? Bawani. Oh, nggih. Gandeng sing gerbi niki bocah mah gedhe wetenge. Ya ora apa-apa. Ha ya ora apa-apa. Ha iki meteng sing kedua kok. Wis pindho to? Nggih. Alah jan kowe iki jan mempeng. Setunggal pun SD. Wis SD. Pun. Sesuk rak yo SMP ya. Oh, lah nggih. Ayo. Sabar. Macan. Simbah. Macan. Sima. Ora bakal mangan anake dhewe. Ya rasa lah wong loro le nembang. Sing mesake sing ngisor ngangkat Ngangkat piye? Ah ngewangi ta? Iya. Mbok kowe mbantu ngangkat saka Bantu, ngisor. Mbah. Mbok dibantu. Kok kon mau aku to le kon bantu ki. Lah wong bane kowe kok. Ayo iki bantu ngangkat saka ngisor. Ya engko. Dongklake keri. Sik. Napa? Muni kewan ngetke aku Kabeh kewan turu kuwi. Ora apa-apa kok. Kowe ning simbah sabar kok. Mbah, simbah sabar kok. Wati. Ayo ndak kelilipan kok ya. Dilek putune ya entuk. Nek kecekel polisi wangsulan. Lho saya niliki cucu saya kok di kesalahan saya. Apa dadak gwelem? Nganggo ora? Nganggo ora? Ya peraturan pemerintah kepolisian kudu nganggo. Kuwi demi keselamatan, Mas. Tertentu. Sanes ya, Pak. Oh, Dudu. Aja diganggu to jabang bayi. Nyata prawira yakti punjul pepadane makhluk
maneh ing madyaning tane waji eno tanpa guna malumpat kecemplung jurang mangga diaturake ya wis alon-alon ya
matur suwun. Iya. Bedo walah. Aja bablas-bablas. Nek karo Orisa kok le gematine Raja. Lah ya wis arep duwe putu meneh kok ya. Oh iya syukur. Ika ketoke ya. Sapa? Ora ya. Ora kaya. Iya, ka ora. Ngawur aku. Ngawur sing arep iki Prastiwi. Oh. Prastiwi? Heeh. Oh ya syukur. Ya. Kene isih bermanfaat. Padene isih bermanfaat. Ayo, yuk kancane Mbah Seana yuk. Ayo yuk, Pras, yuk. Ya. Saiki tukul penggemar anyar no. Ya, jenenge apa? PS4. Wow. Wah, PS4. Penggemar sinden 50 cm. Woi. 150 cm heeh. Aku maca ning anu. Ki mah angel ya cobloko enak omong. Arep ngangkat nganu barang. Iya, kene Mas. Pokoke wae gek padha. Piye? Ayo kuwi dilateni sono. Oh, Diladeni apa penjalukku. Lah kowe njaluk apa? Njaluk apa? Njaluk kowe dhuwur sithik. Engko ya pas kok arep cendhek. Iya. Wis kon ngopo iki? Ya, njaluk apa Mbah Siana? Aja ngomong ya aku gek pegel. Aja liwung wong kowe aku ngerti nek gek pegel to. Iya. Apa? Apa ya? Apa? Lho awong apa jenenge iki? Apa kepinteranmu ki kebisaanmu ki ning nggon liwung kok. Heeh. Wong-wong ki nek do ra liwung, wah jeglek kabeh. Senenge liwung kok. Ya raketan lirih-lirih. Liwung. Ya mulane lemu bekijikan ki disuda. Len juga alon-alon wae. Dan-udan wae. Pilek to. Andrani kok. Ane ndi kowe? Kaya ngelokke cah cilik wae. Udang kuning angsal. Ah entuk. Hah? Kaya bayar. Wah. Yes. Jawaban yang tepat kuwi. Ora bayar. Ya sabar. Ora kena nesu. Napa niki sidane? Loh. Kapokmu kapan? Lah kowe sirmu apa? Sirku rasah maju. Rasa maju ya ora apa-apa ning liwung. Ya wis ya. Ya wis ayo kok. Ayo. Apa gelut wae piye bangan ngono kowe? Wani kok kowe. Ah sing tak wedeni apamu? Oh, tantang tenan ya ora wani kok ya. Remet mules kowe. Oh iya wani ye. Ora ndak mules. Monggo cendhek Prastiwi nyekel cepet ya Pras ya. Heeh. Pas. Ora kok ngono kuwi to. Kok kira-kira apa? Yuk. Dadi. Dadi. Nalikane Piye? Piyai kakung wong lanang kok karo wong wedok piye? Iki roman saka panti jumpuh. Kene ya ming lemes. Ora wani.
padake wedine. Wani ya. Aku golek nggon. Ning ngendi? Ya, maka. Sabda paripurna ning sliramu ada isi aku bagi Gusti ilange tresnaku bakal dinawake. Oh, semangat. Mendelik malah. Ah semono bathuk tok. Bathuke loro. Heh, Ana loro. aja tok teruke aku siji wae. Wis iki ora kena dienggo sanepan e. Ha iki coblok kok ya. Ha iki tah jujur. Anane. Nyem aku wedi kok. Ah iya. Cah nekat ya. Heeh. Mulane PS4. Apa kuwi? Penggemar sinden 150 cm. Mah lincah e. Ha iya, sesuk kaosnya gambar garisan. Ana garisan. Ha wing 150 cm kok. Ya nek anu dipas nganggo wilah wae. Apa kuwi? Apa? Kok anggape Prastiwi arep mati ya itu kok. Sopo? Ha kuwi mah kok nganggo wilah. Angko nek garisan kuwi diukurke pira 50 cm cek dipoklek mbringe ditemplekke. Garisane ben dienggo sinau anake. Yo. Wah, ada. Ora pinter ndablek tenan iki bocah. Ning seneng aku. Rasa seneng aku wis ora seneng wong lanang. Heh, tenane? Heeh. Ya sak karemu nek seneng liyane wong. Wis ora seneng karo wong lanang dhewe. Wis terlalu sering terhancurkan ya. Heeh. Iya. Nah aku ngono gandeng woringke senenge buah. Buah apa? Kowe seneng? Oh, seneng. Wah, ora tenan to. Apa-apa seneng. Bocah kok gelemah. Anek buah Prastiwi iki terus buah apa? Hah? Ayo. Ha sing 50 cm apa? Ya ora ana buah kok 50 cm. Ya kon namu. Ya kon waluh to. Bunter. Kur 50 cm. Ning kae ana tekuk-tekukane iki ora. Ana jero ya nekuk. Maksudnya iki lho iki. Aku wis ngerti. Driji lho. Wis ngerti. Jero wiron sing siji iki lak mesti tok tekuk-tekuk ta. Ning karepe ora iki ya. Cah edan e. Ya wis ben ra apa-apa. Ora apa-apa. Wis ilang sawane. Wong edan.
kok njo nyekek gelas iki ngopo? Ngelak ya aku. Oh, kotrong. Wis lah. Ya, aku kali-kali ngentrek kaya sorry ya, kaya kodhok. Ning sorry lho aku karo wong tuwa kok ngonekke kodhok. Setan kowe. Ah iya. Kodhoke klebon setan. Emoh aku. Hah? Emoh kowe bacot mlebu. Setane lho. Eri mlebu. Aku malah nek ro kowe ketularan. Aku ki cah ndeles e. Ndeles Klaten. Ya. Sabda pendhita Yes. Nek carane film syuting ning tenanan. Ngantem tenane iki. Oh iya. Menjiwai ora. Mula dikek nang pakem. Diterke nang ndi? Pakem. Lah ngopo terke nang pakem? Jiwane wis ora. Ya ora kok ya. Sorry ya Yu. Mbak Yu kuwi ayu tenan, awet. Ah iya. Awet sepuh. Omongane iki kaya ora temel kowe. Ya, ayo. Diteruske sik ya, Mak. Ya, engko ndak wektune entek. Mas ana dumugi gara-gara mboten? Mboten. Oh, nggih sampun. Ndherekaken sugeng tindak. Nggih, ngapunten wonten lepate. Nggih. Kondur maksude. Aje matur suwun mugi kawilujengan pinanggih nggih. Nggih, monggo diteruske sik nak ya. Pun to namung tekan iki nggih. Tansah marpa maring sukma